A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin ya amin ya rabbal alamin. Halaman 6. Faidatun. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi iki iku salah siji faidah. Al-musabbahatu ittifaqu syai'aini fil kaifiyah. Al-musabbahah utawi musabbahatu menyerupai iku ittifaqus syai'aini kesepakatan dua perkara atau kesepakatan dua sesuatu fil kaifiyati ing dalam carane. Al-musawwatu lan utawi musawwah menyamai iku ittifaqahuma kesepakatan syai'aini kamiatan bilanganane hitunganan. Al-musaqqala utawi musaqqala ittifaquhuma iku kesepakatanane syai'aini nau'iyatan warnane. Al-mumasala utawi mumasal ittifaquhuma iku kesepakatan syai'ani khasiyatan iku sifat tertentune in dalam tertentune. Al-muwazzanatu ta'i muwazzana istima'ul arba'ah iku kesepakatane al-arba'ah imam kang papat. Al-hibdu khusul surati fil aqli wa istihkamiha bihaitsu law zalat atamakkanat al-quwwah min istirja'iha. Al-hibdu utawi hibdu hafal iku husulus surah hasil gambaran surat fil aqli in dalam akal wa istihkamiyah lan ngarep hukumanane surat bihaitsu law zalat sekira-kirana lamun hilang ya surat latamakanat mangka yakti kongang mungkin apa al-quwatu kekuatan min istirja'ya saking ngebalikaken surat. At-tadzakkuru utawi tadzakkur iku muhawwalatu istirja'i tilka surah idza jalat. At-tadzakkur utawi tadzakkur iku muhawwalatu istirja'i nandangi atau berupaya narik kembali istirja'i narik balik tilka surah mengkono-mengkono surat idza jalat tatkala ilang ya surat. Az-dzikru utawi dzikru ruju'uha utawi dzikri kuruju utawi balikanane surat ba'dal muhawwalah sewise nandangi sewise berupaya. Al-ma'rifatu utawi ma'rifah idrakul juz'iyati ka ilmi idrakul kulliyat. Al-ma'rifatu ma'rifah iku idrakul juz'iyah iku nemune pira-pira juz kal ilmi hale kaya ilmu idrak ka ilmi utawi hale kaya ilmu iku idrakul kulliyat iku nemune pira-pira kulliyat keseluruhan. Al-fahmu taifham tasawwurus sy' minal labdil mukhattab. Yang namanya paham itu tasawwurus sy' menggambarkan sesuatu min labdil mukhattab saking lafadznya orang yang ngomong. Al-afhamu taifham isalu ma'anal labdi iku namanya paham. Isalu ma'anal labdi itu mendatangkan atau nekani maknane lafadz ila fahmi sami maring pahame wong kang ngrungu. Al-fiqhu utawi fiqhu al-ilmu bi ghardil mukhatibi fi khitabi. Al-fiqhu utawi fikih pemahaman iku ilmu bi ghardil mukhatibi kelawan tujuanane mukhatab pembicara fi khitab dalam ngomongin mukhatab. Al-aqlu utawi aql al-ilmu bi sifatil asya iku ilmu bi sifatil asya kelawan pira-pira sifat wiji-wiji perkara sifat perkara husniya baguse asya wa qabihalan alan asya wa kamalian sempurna asya wa nuksanilan kekurangan asya. Ad-dirayah utawi dirayah al-ma'rifatul hasilatu bitarfi min takhayyul. Ad-dirayah utawi aran dirayah iku ma'rifatul hasilah mengetahui hang hasil bitarfi min takhayyul saking arah-arah bitarfi min takhayyul arah-arah saking takhayul saking khayalan. Al-jahlu utawi jahl ma'rifatul asya la bihaqaiqiha. Al-jahlu utawi bodoh ma'rifatul asya itu ngurui sesuatu la bihaqaiqiha dudu hak-hak asya. Jadi bodoh itu tahu
perkara tapi tidak hak nggak tahu. Al yakin utawi yakin itikadu andal amra kaza wa imtinau khilafil. Al yakin utawi yakin itikadu menekatkan meyakinkan suatu perkara kaza mengkene wa imtinau khilafilan nyagai perbedaanane itikad. Adzihnu utawi dzihnu dihin kuwatun nafsi kekuatan hati al iktisya bil ulum ing atase berusaha menghasilkan pira-pira ilmu ghairil hasilah kang durung hasil. Al fikru tu memikir intikalur roh minat tasdiqatil hadirati ilal muhadarah. Al fikru tu pemikiran iku mindai roh minat tasdiqati saking pira-pira ngebeneri kang hadir ilal muhadarah maning panggonan kang hadir. Al hadasu utawi hadas mengira-ngira atau meramal wijdani syai' itu nemune pesuji-wiji mutawasitin kang tengah-tengah baina tarfail majhul antarane pucuk rorone kang majhul yang belum jelas litasira nisbatu bil majhul maklumah litasira supaya dadi apa nisbahe bil majhuli kelawan kang majhul maklumatan iku maklumah. Az-zaka'u atau az-zuka'u syiddatu hadal hadasi iku sangata ikilar perkiraan atau ngeramal wa kamaluhulan kesempurnaan hadal hadas. Al-khatiru harqatun nafsi al-khatiru tu khatir gerentak iku harqatun nafsi gerakanane ati nahwu tahsilud dalil nahwu tahsilud dalil sumpama ngasilaken dalil. Al-wahmu tawaham itikadul marjuh iku ngetekadakan marjuh menggulakan. Az-zannu itikadur rajih utawi nyana iku meyakinkan rajih yang unggul. Al badihatu tibadiyal ma'rifatul hasil ibtida fi nafsi ngawali menguruhi kang hasil ibtida fi nafsi ngawali dalam hati bisabil fikir kelawan sebab pemikiran intaha min khatti Syekh Muhammad Baswedan saking catatan Syekh Muhammad Baswedan. Faidatun tawiki siji faidah dzakar Imam Sya'rani nyebut sapa Imam Sya'rani fi tabaqati annama abil mawahibi saking tabaqati an abil mawhab asyadil qala ngucap sapa Imam Sya'rani isbatul masalah bidaliliha utawi ketetapan masalah bidaliliha kelawan dalil masalah ikut tahqiqu isbatuha iku menyatakan meyakinkan ketetapanane masalah bidalil akhar kelawan dalil kan akhar tadqiqun iku tadqiq lembut wa ta'biru lan utawi ngeibaratkan anha saking masalah bifa ikil ibarah kelawan mengunggulkan suatu ibarat atau membaguskan ibarat ikut tarkikun arel tarkik wa mura'ahu ilmul ma'ani wal bayan lan utawi ngeraksana ilmu ma'an lan ilmu bayan fi tarkibiha dalam nyusun ilmu ma'ani lan bayan ikut tamyik namanya tamyik. Wassalamatun selamat min i'tiradi syari saking perlawanane hukum syara fiha ing dalam sarikut taufik arane taufik Allahumma ya Allah arzuqna mudah-mudahan mai rezeki tuanna ing kisun at-taufika in taufik intaha wis notok wis akhir min khatti ba'dim saking tulisannya sebagian ulama. Al-ijtihadu wal ifta'u wa taqlidu utawi iki bab menjelaskan masalah ijtihad al-ifta'u lan fatwa wa taqlidu lan pengertian taklid. Apa itu namanya ijtihad dan namanya fatwa dan apa namanya taklid. Faidatun tawi siji faedah qala al-Imam Sya'rani fi Jubadil Ulum wal Mizan. Ngendika sapa Imam Sya'rani ing dalam kitab Jubadil Ulum wal Mizan. Wa amma usulul fikih ananapun utawi pira-pira dasare atau asalnya fikih fatarji'u mangka balik ya usulul fikih kembali merujuk ila maratibil awamiri wan nawahi maring pangkatan atau tingkatane pira-pira perintah wan nawahi lan pira-pira larangan allati ja'at kang takaya allati fil kitab dalam kitab wa sunnati lan sunnah wa ila ma'rifati ma'azma alaihi lan maring ngurui barang azma kang kumpul alaihi ngatas seman sapa al-imma pira-pira imam wa ma qasuhu lan barang qasu kang yasakan ya imah ing ma
wa mawaladulan barang waladu kang nyukulaken ya imaing ma bil istihad di kelawan istihad min tariqil istimbati saking cara atau metode istimbat tu ngalap hukum ngalap dalil wa yuzma ulan dan kumpulakan apa kulu minal awamir wan nawahi saban-saban saking pira-pira perintah lan pira-pira larangan muratabataini kelawan dua tingkatan sasiji takhfifan iku tingkatan syarat takhfif ringan wa tasdidan lan tingkatan yang berat paman wajada mangkau ta sapane wong wajada nemu wong fi nafsi dalam awake si wong dhafan ing lemah akhada mangka ngalap ya si wong bitakhfibi kelawan tingkatan ringan takhfif au kuwatan atau kuat bil asyadi kelawan tingkatan asyad wa jami'u hadis syari' utawi ngumpulaken pira-pira hadis syariah wa mabuniyalan dalil atau ucapan hadis bunya kang den bangun alai ngatasé jami'u hadis min aqwalil saking bayane pira-pira ucapan mustahid ila yaumiddin tumeka maring dina kiamat la yakhruju iku ora metu apa hadis jami'a hadis an hadza saking ikilah murad tibataini pamasama mangka ora nana ing kono panggonan wa masama ora nang kono panggonan hukmu utawi hukum yung yunakidu yang bertentangan ya hukman ing hukum abadan ing selawase wala yusaddimuhu lan ora bentrok apa hukum hu ing hukman wa hadza lan utawi iki jami'u ahadits syariah atlaani ningali ning sapa Gusti taala ling atase hadza lam yadhfaru bihi mangka ora maqaleh bihi kelawan hadza sapa ahadun wong siji minal mustahidin saking wong orang-orang mustahid paman tahaqaqa mangka utawi wong hatta haqaqa kang meyakinkan ya si wong bihi kelawan hadza lam yara maqara ningali yes wong fi syariatin dalam syariat wali aqwalil ulama saking pira-pira ucapan ulama khilafan kelawan khilaf katun sama sekali wa man tahaqaqa lan sutawi sapa nu tahaqaqa kang yakin si wong bima kelawan perkara tahaqaqa kang yakin si bihi kelawan ma sapa ahlun Allah taala minal kasbi saking kasab wa tahqiqi lan menyatakan syahida jami'i ma waladuhu nyaksikaken ing sekabehe barang waladuhu kang cukul hu ing ma asapal mustahidun ka mustahid ma'khudan kale ngalap min su'ai syariati saking sinare syariat walam yuqtalan ora yuqti ahadun lam ora salah sapa selewis jibin hum saking su'ai syariat minhum saking mustahidun inta notok ucapanane intaha wis notok ucapanane Imam Sya'rani faidatun tawi siji faida ida utlikal istihadu tatkalane den mutlakan apa istihad arane istihad mutlak pal muradu mangka utawi den maksud bi kelawan istihad mutlakun iku istihad mutlak wa utawi istihad mutlak fil asal in dalam asal iku badlul majhul menyerahkan semua kemampuan menyerahkan seluruh pemikiran fitola bil maksud in dalam menuntut suatu tujuan wa yuradifuhu lan mengukur ngakurakan lan menyusahkan istihad at-tahrir istihad tahrir wa tawakhilan istawakhir tahriku niti-niti summastu'mila mangka den goya istihad istimbatul ahkami ing ngalap dalil hukum minal kitab saking kitab wa sunnat lan sunnah wa qad ing qatalan teman-teman wis terputus ya istihad mutlak min nahwi salasimiatin saking kurang lebih tahun atau kurang lebih 300 tahun Hijriah wada'alan ngedakwah sapa Suyuti Imam Suyuti baqau ing tetapen istihad mutlak ila akhir zaman saking tumeka akhir zaman mustadilan kale ngalap dalil bi hadisi kelawan hadis yub'asullah ala ra'si kulli mi'atin man yujaddid
kelawan hadise ya Rasulullah ngutus sapa Gusti Allah atau ngebangkitaken sapa Gusti Allah ala ra'si kulli mi'atin ing ngatasé awale tiap-tiap 100 tahun man ing wong yujadidu kang nganyar-nganyar ya wong atau nganyar hukum ya wong. Waruda lan ditolak ya memang pendapatnya mesusudi bi andal murada kelawan den maksudakan biman kelawan wa yujadidu amraddin iku man yukariru syari'a iku wong yukariru kang netepaken yasiman syarian sirat wal ahkamil ahkam la mustahid mutlak dudu mustahid mutlak yani dimaksudkan bukan mustahid mutlak bihi kelawan mustahil mutlak apa mustahil madhab namanya mustahil madhab wa watai mustahil madhab ikum mayastan bitul al-hakamin kawaid imamhi yang nama mustahil madhab itu wong man iku wong yastan bitu kang ngalap dalil yasiman al-ahkam pira-pira hukum min kawaid misaking kaidah pira-pira kaidah imam siman kal muzanni kay muzanni wa mustahid fatwa lan naran mustahid fatwa wa watai mustahid fatwa iku man yakdiru kang kuasa yang mampu sun alat tarjih ing atase ngunggulkan fil aqwal pira-pira kaul pendapat teka Syekh ini kala kaya Syekh Roro kaya Imam Roro seperti Imam Nawawi lan Imam Rafi'i laka Ibnu Hajar duduk ka Ibnu Hajar wa Mimro lan Imam Romli falam yuballigha maka ora tumeka ya Ibnu Hajar Imam Ramli rutbat tarjih ing tingkatane tarjih bal muqallidani tetapi yang namanya Ibnu Hajar dan Imam Ramli itu ana termasuk taklid karone fakat doang wa qala ngucap sapa ba'dum sebagian ulama bal lau membalikan talam kedua Imam Ibnu Hajar dan Imam Ramli tarjih hukum tarjih fi badil masailing dalam sebagian masalah bal juga sama wali sabro malisil kedua Imam Sibro Malaysia dan kelawan maneh intaha bajuri sunato ucapai bajuri faidatun qala fi fatawi Ibnu Hajar wallahu a'lam bishawab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin